Nek sing iki rada aneh Cak Ning, siji wong lanang nang Kabupaten Nganjuk dilempit warga poleh dibedhek ngeracuni petung sapine wong liya. Samaring nglakoni aksine, sapi-sapi sing seyek sampe meh mati dituku ambek pelaku. Pelaku ngaku cara iku sengaja dilakoni ceke regane sapine murah. Supri, warga Desa Ngepeh, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk, diamanno warga. Wong lanang umur 40 tahun iki ditegep oleh ngeracun sapine warga desa. Pas didedes warga, Supri ngaku wis ngeracuni petung sapine warga. Salah sijine sapi weke Farikah. Farikah ngaku petang sapine matek gantian ket 2 minggu kepungkur mbarek gejala keracunan. Sing terakhir dina Selasa tanggal 6 Januari iko, sadurunge kedadean Farikah ngaku nontok Supri ngelibet nang saitrane kandang sapine sing tepak mangan. Gak let suwe sapine kejang-kejang terus ambruk. Lah pas sapine iku ambruk, moro-moro Supri mecungul Cak Ning ngenyang sapi sekarat iku. Rumangsa kondisine darurat, korban ngecul sapine 6 yuta repes. Padalan Cak Ning nek kondisine normal, sapi siji isok payu 15 yuta repes. Korban liyane, Soim, ngaku siji sapine sing regane 20 yuta yo matek liwat modus sing padha wulan Desember 2020. Teko kono warga liyane curiga, soale saben ana sapi sing kate matek mesti dikawiti ambek nglibete Supri nang saitrane kandang sapi. Korban ambek warga liyane akhire ngamano Supri, lah pas digledah nang omahe warga nemokno bukti bahan racun. Warga akhire nyengkewing Supri nang Polsek Loceret Nganjuk. Sampai saiki, Supri sek ditahan nang Mapolsek Loceret kaya nanggung jawabno kelakuane. Ahmad Syarwani, JTV.